kok ijan. Sumanding ana Nono. aduh. Bene aduh le. Iso nih. Gak. Nek. Lagi meh. Aduh. Dulu mau. Aduh we mau aduh. Aduh. Iya. Itu jajal aduh. Terus jajal aduh. Pas dulu. Aduh, bisa terus megane ati kundang. Aduh. Nek to iwake ulet karo. Pak, ngapunten lho, Pak. Niki terakhir sesini kok mah. Ayo tak jodi banyu. Aduh. Tontonan aduh. Yo benar. Ya. Gak aja artinya apa toh? Enek hubungan apa toh karo benar iki? Wong iki wis mbayangke nek aku muni. Heeh. Lho, mripate lho. Ya. Tak inget rupane kaya Apa? ular gede kae. Kok iso menungso kaya ular gede. Terus kurang gede. Aduh, Kurang gede. aduh. Kurang gede. Duh yo. Kurang gede. Aduh. Ya aduh. Gede. Oh iya. Apa barani? Aduh. Mas Lenda Sutra Langgame selendang sutra ya, Pak. Larase pelot parda. Sebenarnya betul berapa ya, Dok? Nggih. Sebenarnya Mbak. Betul kalkulator betul. Buatan nopo. Sinten ayu ya. Dan Bisa jalan. Pokoknya aku dongakne ya Mbak besok garwaku mau cati kerja jenengan dia Mbak. Lah niki mau tentang sanjane garwane jenengan. Halo. Lah niki garwane jenengan. Niko Mbak Inces. Oh, garwane jenengan Mbak. Nggih Mbak Inces terus pundi Mbak Inces? Ora iki yang mesle ngene lho iso. Oleh PC garwane. Kok nesu awe kan jane ngapa ora kok nesu ae. Dalang matane PC. Lah piye? HP niki kene kena dibatak ro jungkal nyok. Iki kan harus kenaan sego, Mulane kok ora kecemplung apa? sangat lodeh. Gua tak ijoli ora ada. 10 juta. Ya piro? 10 juta. Wong kowe arep ketok ngidit 50 awang-awang. Padahal yang util ya tau. Kowe nyawer ngono kuwi. Piro? Jalukku piro? Iki mbok ngatung ibu itu 200 kok 500 ngono. Kok langsung sak ngono? Lah rupa go regor kok go rupa. Wis ngene tak tukane kebaya ya. Tak tukane kebaya. Tenan. Heeh. Terus kalau kene kok sabar piro? Sik to, anjingku ini ngomong ngono kuwi ket 5 tahun kemudian. Tapi tak rene wujude yo rene. Wong investasi tak jatah ya, ora tanggapan tak kayak 500 investasi ya. Lah kok pakir miskin ya Mas. Iso kok Kelaru nah. yakin piatu. Kowe iki investasi untuk sadong lah, aku nek kowe ora tanggapan ngono kuwi sadong. 500. Iki gambar nopo? Masalah iki lho bukti transferane kowe investasi tak kai anu 500 terus kok iso aja anu lho nutupi lho.